Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa. Pripun kabare? Alhamdulillah nggih menawi sehat. Ing wayah iki kudu jaga kesehatan, cuci tangan sing bersih, sing resik nganti ning celah-celah. Lan menawi badhe tumbas jajan ing seberang omah, menawi badhe metu-metu omah kanggo belanja kebutuhan ngancani ibuke pasar kedah nganggo masker nggih. Aja lali saben metu omah nganggo masker nggih. Nah, saderengipun mlebet ing pelajaran dipun wiwiti. Nah, Bu Guru badhe presensi rumiyin lah. Sakmenika Ibu badhe presensi rumiyin, mangke saged ngacung menawi mlebet. Mbak Husnul, Mbak Monika, Mbak Adel, nggih mlebet. Mbak Ulpi, Mbak Eli, Mbak Nia, alhamdulillah komplit terus. Tetap dipertahankan presensine, Bu Guru menehi jempol. Loro lah iki siji. Kanggo presensi ning kelas iki komplit terus. Semoga ing minggu ngajeng tetep kaya mangkene nggih. Ing pepanggihan menika Ibu badhe ngandharaken babagan tembang macapat gambuh nggih. Saderengipun mlebu ning apa kuwi tembang macapat gambuh, Pak ugrane iku apa wae? Lah Bu Guru arep takon. Ning kene sapa sing tahu melu lomba nembang macapat? Apa wae ora gambuh ya ora apa-apa, penting nembang macapat. Sapa? Rasa isih karo Ibu. Ra ono, ora apa-apa. Menawi menawi sinten ingkang nate melu lomba nembang pop, dangdut, jazz, rock lah. Niku sinten? Ngacu mawon mboten napa-napa, niku bakat. Oh Mbak Adel nembang apa Mbak? Pop, ya dangdut sakit mboten? Bara sakit mboten napa-napa. Lah, dados nembang macapat kalian nembang pop, dangdut, jazz lan sanesipun menika benten, tata carane benten, nanging padha ae dilakukan, padha ae ditembake. Tembang gambuh menika napa to Bu? Lah, saderengipun sumangga para siswa kedah dipun siapaken alat tulis, buku ing pelajaran basa Jawa menika nggih. Ingkang ana sing penting-penting dipun catet ben ora klalen. Nah, niku. Dadi tembang macapat gambuh menika tegesipun jumbuh, sarujuk, cocok, sipate bijaksana. Kenapa kok jumbuh sarujuk? Misal di napa nggih? Ana wong pasangan sing ngrasa aku iki koyoke wis cocok lah. Menawi cocok lah dilajengaken marang jenjang sing wis serius. Nah, ing tembang macapat menika ceritane niku alure urut saking wiwit ning kandungan, wiwit lahir ngantos dijupuk dening Gusti Allah. Lah menika wonten alure, wonten ceritane. Nah,
paugerane paugerane tembang maca patgambuh menika. Lah saderengipun mlebu tembang gambuh paugerane iku apa ae, para siswa kedah ngertos paugerane iku apa ae ta? Ana guru gatra, guru wilangan, guru laku. Apa sing diarani guru gatra menika? Cacahing gatra, cacahing baris saben baite. Lah, guru wilangan menika suku katane ana pira? Lah, terus guru laku tibane swara, tibane lagune iki a u vokale iki apa? Lah, terus ing paugeran tembang maca patgambuh menika wonten 5 gatra, yaiku 7U, 10U, 12I, 8U lan 8O. Lah menika dados tembang gambuh menika ora namung sak jenis, dadi akeh jenise, namung biasanipun ingkang paling terkenal, yang paling mlebu ing kuping sering dirungokke menika tembung gambuh sing sekar gambuh ping jatuh. Lah menika terus guru badhe nyontoni nembang gambuh nggih. Sumangga di rungokke ya cah. Sekam maca patgambuh harus belok padat 6. Sekar gambuh ping jatuh kang jinatur pola kang kalantur tanpa tutur katulo-tulo kadali kadaluwarsa katutup kapatuban dadi awon. Lah saking tembang maca patgambuh menika duweni teges saben baris saben suku kata. Lah baris pertama sekar gambuh ping catur menika tegese sekar tembang gambuh sing kepapat, yang keempat kang jinatur pola kang kalantur tegese telah disampaikan tindakan atau perlakuan di luar batasnya, batas wajar, tanpa tutur katulo katali menika tanpa dapat pitutur, tanpa dapat jangan akan terlunta-lunta, artinya akan tidak terarah gitu. Lah kadaluwarsa katutup, jika terlambat untuk membenah diri, untuk memperbaiki diri itu, maka akan jadi salah nantinya. Kapatuban dadi awon, selamanya akan jadi buruk. Dados ing arti teges tembang gambuh menika sebagai menungso kedah ngemutake wong, ngemutake awake dhewe ben ora salah melangkah, ora salah dalan, lan kudu ngrungokke pitutur wejangan saking wong tua, ojo diremehkan. Lah menika tegese menawi dipun sinaoni luwih jero menika bakal ngena, bakal ngertos nggih. Salajengipun para siswa mangke uji coba nembang gambuh nggih.
kabeh siswa kudu maju guru arep ngertos arep ngerti nembange iki lan kanca-kanca liyane saged ngevaluasi bareng-bareng lah. Lah salajengipun ibu badhe bagi lembar kerja buka. Sampun sedaya menika lembar kerja wonten pertanyaan wonten pitakonan para siswa kedah mangsuli kanthi leres lan tepat nggih. Sumangga dijawab ana ing ngisore ya. Ngisore kuwi ana jawaban ana napa jenenge lembar jawab. Lah, mangke diisi ana ning kono ya. Sumangga ibu menehi waktu 15 menit nggih. Gampang-gampang. Sumangga. Mbak Monica, kenang apa kok ngantuk nglokro iku lho dikerjakan. Kanca-kanca ya padha ngerjakke. Ayo, ngantuk to. Walah. Wis sarapan durung? Sampun kok lemes. Lah, ting mungkin riyin nggih, raup sing bersih ben matane adem, pikirane juga jembar nggih. Monggo, boten napa-napa. Mbak Ulpi, kuwi koyoke dudu buku basa Jawa nggih. Iku buku napa? IPS. Lah kenapa? Lah kan iki pelajarane basa Jawa. Bukane ya buku basa Jawa, dudu buku IPS. Lah di lepoke tasek. Gowo apa ora? Buku basa Jawane? Ora, walah, ketinggalan. Lah saderenge sesuke arep mangkat sekolah, bengine ditata lan isuke dicek maneh apa ana sing ketinggalan apa ora ya. Ip barengan sek karo Mbak Nia. Sampun apa dereng? Dereng? Iki waktune sampun 10 menit, 5 menit malih nggih. Aja ribut ngerjake dhewe-dhewe, aja turun-turunan, ora oleh nyontek ya. Mangke dievaluasi bareng-bareng, aja wedi salah. Saisone padha ae iki lagi sinau. Sampun apa dereng? Alhamdulillah sampun. Lajeng dievaluasi bareng-bareng. Menawi sampun dipun evaluasi, sumangga urut presensi mangke majeng nembang maca gambuh nggih. Dinilai, mangke dinilai wonten lembar penilaiane. Monggo. Mbak sapa iki? Mbak Husnurin. Lah tenang apa isin, ayo maju ae ra apa-apa. Monggo nek salah dibenerke kanca-kanca, dibenerke dening Bu Guru, nggih. Nggih, monggo.
aringi keplok kanggo Mbah Husnul. Yeay. Nah, sampun sedaya nggih. Terus para siswa ing pepanggihan dinten menika apa sih tuntutan kesimpulan ing pelajaran menika? Tuntutan saking pembelajaran tembang macapat gambuh menika, tembang gambuh kuwi duweni teges, duweni arti, watak bijaksana, tepat, ora sembrono. Lah, jadi wong ki kudu bijaksana, kudu dipikir sik aja kesusu ngambil keputusan terus langsung kudu mikir sik apa sih mengko bakal nek misal awake dhewe iki njupuk keputusan iki, aku wi adil ora bijaksana apa ora ngono. Lah, paugeran tembang gambuh menika napa mau? Wonten pirang gatra? 5 gatra. Nggih. Apa mawon? 7 U, 10 U, 12 I, 8 U, lan 8 O. Lah, ing saben tembang menika duwe pitutur luhur, duweni pesan amanat. Pitutur luhur sing ana ning tembang macapat gambuh menika napa to? Dadi wong kuwi kudu bijaksana, adil, terus ngerti endi sing apik lan endi sing ora. Lah, ora mung langsung meluni wong sing salah. Lah, ora langsung iki lho salah, iki lho bener, kudu dinilai sik apa wae. Lah, terus kudu ngrungokke pitutur luhur, ngrungokke pesan wejangan saking wong tuwa, saking wong liya. Lah, aja tutup kuping. Lah, dirungokke, diproses iki bener apa salah ya. Lah, menika pesane. Pembelajaran menika Ibu pungkasi riyin nggih nganggo apa ya? Parikan. Nggih. Ibu wonten parikan. Dolanan layang-layang ning lapangan. Layangane nganggo sambungan. Aja mung isane sayang-sayangan. Budaya uga dilestarikan. Nah, budaya uga dilestarikan, aja dilaleke. Setunggal malih nggih. Mangan kupat ning Jayapura. Sing mangan anake Bu Ajeng. Yen lepat nyuwun ngapura. Ketemu maneh minggu ngajeng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para siswa. Sugeng enjing para siswa. Nggih. Dipun tutup bukunipun lan mangke dipun bikak malih buku pelajaran salajengipun. Matur nuwun.